gending belam biangan terjadi kebelakangan gue pasti lebih dari rasanya membuat kultur. Piye kan masuk ora kan? ndak masuk lho kudune iki mencolot to biasane. Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia. Gimana salah mak kerupyuk ngono. Kok kaya nggawa jligen ngono. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngrangin jenenge ngrangin. Oh ngono. Heeh. Oh. Hanya. Nyerah